Sorry Ijek. apa lo? Tak tandai yo awakmu. Pepe tak delok isi. Kuwi meeting karo Wira demi jimbe. Meeting arep arek delok. Loh, oh gak ngono yu karo demi jimbe sih tak yo. Oh iya. Iya, Oh itu iya. setan dengar iki. Ngono ki nek iki nek posting foto ngono ki sing rupaku ki apik ngono to Mas. Mas. Peh kulu iki kapan iki? Duh, yo ora ser mending yo ijaban yo Mas Gilang yo. Ayo Mas asine. Ijaban to. Siapa cek ini nanti Mas? Mbah enak kabarmu ya Hijaban karo ngajar ini karo hijaban segitiga dan ajanan sawang muridnya pantes ya Mas Gilang yo. Engke lah ning piye? Wong wajar ngono kuwi nak wayah mulih ngono kuwi bah. Jumene lagi awal-awal Terus solai mlakui padahal benak krone tak eling nih. Solai mlakui mbok yo sing ladies ngono lho maksudnya aja pakai kan kemlelet ngono bah. Dan pegel aku. Kaya wong lanang tenan lah Mas. Jadi tak kandhani lho Mas Isadi. Mlakumu aja kaya ngono dik kaya wong lanang Lah aku. piye saiki mlaku sak penake wong mlaku kok. Ngono ya disemantakne mlaku kok wong lanang. Maksudnya sing ladies muni ngono lho, megat ngono. Gak iso sikilku kebancang nek aku reko-reko mlaku kok. Leda lek mlaku. Kaya nak wong lanang ngono kaya wong arep nantang gelut lho Mas jajan lagi. Tak padoni lho. Aneh Mas Gilang. Aku nek mlaku oleh ngarepe iku rada wedi aku. Siap-siap pendo juk-juk nembung mare. Yo sing nek anu Mas dielingne ben nek calone adike sampean elingne maksudnya yo iki bocah wedok iki yo plak-plok maksudnya lek bocah iki plak-plok dielingne siap jaga-jaga. Nggih siap pokoke. Nek sing kulino-kulino ini maksudnya sancang-ancang maksudnya. Iki gaya ora tak gaple ngono pokoke. Soalnya di roasting kalah deh. Mas. Kah aku Ya Mas lihat kan Mas Gilang. Iku lihat nih strategi ngeprank aku nek aku sak wayah-wayah rono. Lho lek ora. Lho sampe dolan gak apa-apa Mas. Dereng mantun iki sakniki. Tidak ini. Mben. Bulan depan pisan kontes ngoten lho. Oh alah JJ siap. Uyur pada hiburan. Ngoten. Delok bokong sapi sing suwe mok-mok ngoten niku. lek rene iki pas pon, dadi ndelok bong sapi sing mok-mok akeh. Ngene lho Mas Gilang. Paham aku asline ngono ki. Aku arep dianu. Dilempar ning pasar ngene terus kon nyapone aku wis paham soalnya. Pak Bot, kita susun rencana Pak Bot. mulai dia tampar gratis terus gue waret gratis. Ya ndak Aku ini Mas pas tiga duran iki lho duitnya yang bayar duran lho malah aku prank kok wah jan Anu to, sampean di iku to. iya pas posuan iku Dikon foto diomongne sampean nek mobil kayak foto iku kan. ki ora puasa ngono nek iku. Oh, fitnah. Fitnah nih. Kayak poso blas. Aku emang ndak tahu poso. Gue kayak rolikur rek bolongnya Mas. Bah. Nomor 1 sak anu tenan iki. Sak Jawa Tengah. Mas aku izin takon follow nggonku ngono boleh mboten iki? Nek mula adik sampean saged kula. Ndak. Oh enggak, Mas Dek. Temen-temen iki. Oh, nggih mboten napa-napa. Niki sedereke seduan teno. Teman-teman semua ini.
Wah, anu, Mbak ya. Cendang cedol lah ane ya wisan. Wis Ya yo orang anu to Mas, Mas ora kat ora. Jadi, Yani, wah aku wis kode. Sampe ini gak nameti aku lo ngode. Oh, alah aku medhuk to. Wis ya lek ngonten kula tak mudhuk. Oh, ini ki ajenge anu to. Nggih. Anu. Mboten. Enggak, maksud kau ki ngode nek kon follow lo ben gek ketemu ngono lho ngene. Tidak nge-like barang. Apa tadi ini nge-like ini mau? Enggak nge-like aman. Ya udah teman-teman ini ketemu. Rapi CAD dari dua sih ya. Ini tiap hari teleponan. Patakmu gede aja. Tiap hari masa nggak ketemuan? Masa Ya, Mas Gilang. Mas Gilang. Maya. Mas Gilang dia Mas Gilang. Napa, Mas? Kapanan iki dirusting adik sampean. Piye? Banyak telepon aku muni ngene. Beh, aku ngabari Mas Gilang lho ning Jakarta. Mau lekku chat Senin balesi Minggu. Iki lek wis omah-omah ndak yo balesi anu ngecat tanggal 1 balesi tanggal 30. So usah. Ndak loh, ndak ngomong. Aku nek ngomahane duwe wemple terus. Apa kuwi? Arek nyapo-nyapo susah rene sing tak jak gelutan rene sing tak kena tak jak utir ngono. Jadi tak gua ya Mas Awis. Ndak loh. Ora lu Mas, aku ndak omong ngono lho Mas. Nyata gak tak balas Mas nyatan. WA aku iki khusus anu iki, sing penting-penting tok iki, gak penting iki ora tak balas. Alah nenek. Kok nek ngoten nggih, kula tak ini mandap riyen. Oke, Mas Yun, siap. Nah, ini untuk Mas Gilang sama Mbak Yaya kalau menggunakan bahasa go internasional aja, contohnya kayak bahasa Inggris atau apa gitu. Kalau pakai bahasa Jawa teman-teman banyak yang nggak ngerti soalnya. Oh ya Mas Yun. Oke. Mas Yun. Oke. Apa will do is my ini. Ya udah. Saya maaf yang sebesar-besarnya. Dadah. Yes, sembah nuwun.